Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki khususe kanggo dulur-dulurku kabeh, khususe wong Jawa. Maksude nyapa to? Lek riyaya 7 dina iki kok enekne riyaya kupat utawa kupatan. Lah dina ki enek 7. Kaya wingi ku riyaya dimulai dina Senin. Nah, diitung ae sampai 7. Berarti ning dina Minggu. Lah kabeh mau maksude ngene. Lek diarani enek pertemuan, ya enek perpisahan. Enek awalan, ya mesti enek akhiran. Lah, enek wiwitan ya mesti enek pungkasan. Jadi lek riyaya wingi ku wis diawali salat Idul Fitri, padha wae karo diwiwiti salat Idul Fitri. Nah, lek wis 7 dina ya diakhiri nganggo kupatan utawa dipungkasi nganggo kupatan. Iki wis tinggalane leluhure awak dhewe kabeh jaman biyen. Dadi iki wis kabudayan, dadi kabudayan. Mulane kanggone wong Jawa ya lek iso aja sampe ninggalno kabudayan. Lah nyapa kok kupat kok bungkuse janur, lepet bungkuse ya janur. Lah sejatine leluhure dhewe kabeh kuwi manggen duduh kuwi nguwahi roh, menehi weruh. Janur ki apa to sejatine? Sejane ki nduduhi. Nur ki padha karo cahya. Isa uga sinar. Isa uga diarani suasana. Ya mulane lek wis diarani kupatan, suasanane ku ya wis ganti. Wis ora suasana lebaran maneh. Soale maksude ki ngene. Kupat asale saka beras. Dungane slamet kabeh padha seger waras. Yang lepet asale saka ketan.